Alon-alon, lunyu, santai, santai. Iya. Orang usah digo, kedoke ora usah digo. Iku kedok ora usah nggo. Oh, wis ora apa-apa. Oh. Lah iya mereka blowok. Ayo. Alon-alon. Mulane. Ayo tarpo kabeh piye? Ayo awalnya. Lah iya, wis ora jelas-jelas. Wajar aku iki nang lho, Pak. Ya iya. Aku ditak kowe tak getutak tudek. Iya, piye? Tak getutak tudek. Anyar saja anyar. Anyar apa lho pajak kendake lho. Tak getutak tudek.
Oh. Iya Pak, turun Pak. Siapa? Ini lah. Wah iya. Turun kalau ulang-ulang kenapa? Santai ngomongin jarang tau lah. Sini maju. Maju sini. Oh. Rodok. Paling penak itu licin. Oh. Paling penak. Kilo belum licin. Peta tamu deh. Siapa? Orang sido. Orang sido panjai kok masuk gaya. Masa mau Bi? Masa mau ambune kok ngomor. Ambune ngomor. Apa to banget sapa ki boleh tak? Uga turangga. Kula ambune kawa cengur. Uga turangga lho ae kowe. Udah jangan kurang gue blek. Udah jangan turangga tumpakan.
Sopo sing numpai? Bocah wolu sak kembaran. Dasar ayu-ayu rupane. Renggo busanane. Amit amit. Jaran wong nggo tumpakan. Bocah wolu sak kembaran. Dasar ayu-ayu rupane. Renggo busanane. Opo penganggonane? Pecet semeti sodo lanang opat-opate lawang menang. Opo pengagumane? Sumpah gading gajah ulin. Wale. Mulane ora tau mangkat absen terus. Ya Allah ya. Opo kasihate? Sabetake gunung jubruk. Sabetake segoro sak. Sabetake kok entoling jalan. Jalan gembira sanalika. Lakune jalan nek arep dhuwur-dhuwur. Lebrak niku, lebrak nengen koyo gabah bebeteri. Wantoro.
Nanti. Inilah dia. Jangan salah. Kenapa? Jenenge sapa wong nggo? Oh, Nata. Oke Ajeng. Nata. Ajeng kuwi Nata. Ajeng kuwi Nata. Purnamingrum. Lha kok balik iki jenenge. Kok celuane nek ning tegalane ningrum. Lho, ini tegalan. Oh, iki ra ningrum. Di mang fokus tae. Kilo sitae lakukan bandi. Awak dhewe bayarane 150 kok. Mbok kon undak-undakan bayar gong 300.000. Oh, maine karek kita kowe. Lha kok sing lanang ya tanggung jawab. Lah main karek kita bali pos. Nek palon. Iya. Sebabnya tanggal 13 Aku nek barabis gak melok lho, Pak. wis gak apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Ana kowe malah ngideni kok. Ibu iki piye? Lah piye sak budak seorang malah repot. Aku wong sibuk. Ya mulane. Ini kan aku malah susah. Pokoknya ana tombe Pak. Ngono iki. Iku yo Untunge lho. iku ketua kok yoga. Lho kok goblok apa? Gobloknya piye? Pengen roh dhewe saiki jam terbange tombe. Lah aku percaya nek tombe iki lagi laris. Kamu ora saiki. Lah saiki manajemen iki harus aktif kene. Iya. Saiki nek tenak yo duit baru Lah saiki ngene, kula kowe pola ora karuan. Sing kok golekno ki sapa? Lho. Sing kok golekno sapa? Kok newani nek gawe esuk, bengi, sore, awan. Kok golekno sapa? Ya itu. Sapa sing kok golekno sapa? Lah wong nang omahe ora ngono kok. Sapa? Sapa sing kok golekno sapa? Lah sing mati singgah-singgah iki. Sing mati sapa? Lah sapa kok? Lah sapa ora bojo? Lah iya. Kok iso? Mulane kan bojo. Rondo-rondo lan apa-apa sing penting nek tumpane abang sare. Jadi gue yang numpaki bojomu numpaki abang sare. Sangat ora. Asline cocok kan. Lah iya risikone wong bagus kuwi. Omah iki ora ketan sithik iki. Lah, Piye budal saiki? Ojo cek. Aku tak kondo aku sik. wis ora sekondo. Eh, Ora sekondo. langsung butuh. Langsung bukan. Wis Iya, iya, Pak. iya, iya. Wis saiki wani wong. Siapa? Ajem. Wala, Dewi Som. Siapa? Keajen makan. Ajem kuwi Nata Purnamingrum. Tak jelas no genang apa kok, Nata. Bu, jeneng sesuk bantai jeneng Nata Purun nggih. Karo jeneng blowoke loro. Jure gede. Ajem kuwi Nata Purnamingrum. Nata. Ini kene lho, baik. Mulai. Baik ini kene lho. Mulai gumbal gitu. Lah saiki aku ora sing ketok melek yo
Lho ora ngono lho nek aku niku mbok depan melek ta piye? Maksudnya sing melek malah ngomong ngene iki. Oh ngono. Mana matamu? Mana matamu? Ini mataku. Ini mataku. Orang jelas. Gimana lo, Be? Ini bisa satu sih. Mana sih kene? Baik, yang ini lo, baik. Ah, Niku Mbak Yune Ajeng. oh Mbak Yune. Nata. Nggih, Nata. Nah, orang Ajeng. Mbak Yune Ajeng ini nek ning lor, nek omahmu Ajeng. nek ning luar Ajeng. Nah, nek ini Nata. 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 Be, yang ini lo. Ini baik nih kene lo. Baik nih kene lo. Lah salah jeneng kok ono bae ono paane ono mbok kecebuk bisa. Terus apa ini? Masa ora? Ah. Wis padha ngertine. Ayo foto gedenya. Los. Mari ora. Sopo? Kowe. Blas. Ana mbahane. Ayo. Ana mbokane. Panik. Ono bapake menawa delok karo bapake. Panik lho. Yo jelas masuk. Ayo tembung sisan ae. Enggak maksudnya Pak Ane tak tembung tak jak macet. Ya iya maksudnya ngono. Jeng. Nata. Yo, Dik Nata. Depopo. Walah apa orang dino diserang kobos ngelentang manting aku. Lah, gagah wong gagah, Pak. Oh. Walah, nyebriang kok angin iso ngenang, ngene aku iso ngenang. Kedua iki dhewe iki. Menengae trai musik ngene kok iso. Bos perintange ngelok ketumbele. Perasaan iki. Ya iya. Oh. Walah. Nata. Be, di mana ae lo, Be lo? Jajal 3 dremu. Gandro. Nah, jajal. Be. Cerita jo, Be. Coba. Iya, ayo karo kowe ayo jajal. Ayo, cerita jo. Yo. Heeh. Duduk. Cerita Jung. Ya. Ya misalnya. Ini kok kowe ngaku kok. Ini kok cakilan ora kepan sejelek disawer sing kita kowe. Apa? Kowe cakilan kok disawer. Cerita jo. Kok cakilane sawer dhewe. Wes kok wedok kita nyala cakilane. Lumayan cerita Jung. Oh. Ya dari Tanjung. Anak Be. Ini dhewe blok. Sing dicek kok umbelmu melok blok-blok iki lho. Jung ngono Jung. Ayo kita Iya kesini mungkin. Ketake dengan ketake turun. Semangat. Mengel-mengel lambemu. Be, cocok. Tapi kebak misu. Bisa. Apa mau? Misu. Bisa.
Cocok. Kau malah kalau dulu kayak petis itu. Ya, tak enak kalau ketoprak paham. Lho kok kira-kira ngomong gini? Puas lu. Buat ini biasa mah. Serikat tuh. Jangan mikir-mikir lambemu. Jelas. Nangis kebak iso. Sri Tanjung. Ngomong anjung, Jung. Lakon sisan kan yo enak. Sapa? Yo lakon yo aku yo lakon Sri Tanjung ya. Oh iya. Iya kok. Saya tambah aslinya. Lho iki yo tak kandhane ketua sing pinter. Lho ora ngono kowe melok pisane kok bocah ketua kowe. Ora ngono Pak. Maksudnya ngene lho, sampean ora dhewe jam terbangé tombe. Ora dhewe. Iya. Iki nek ora mabuk ngono kok. Dadi ngene Pak yo. Iki ngene saiki ana tombe regane semene. Nek ana yo semene. Sing pinter. Lawangan 7,5 dinyangi terus kok. Kok sampean ora dhewe lho. Lawangan 7,5 dia. Gowane rampok. Aku gak. Aku maling. Mangane bopek telu malah kok. Saestu aku wong rohiman lho mangane apa soto apa rawon. Oh, soto. Jadi aku tak ngicipi lho, 3 piring kok. Ngicipi 3 piring mumpung ora. Enggak, aku tuh ngasih mangan belas. Tenane. Sumpah. Mulai sadar mabot ke mangan. Ngomong 3 piring. Lah iya. Sri Tanjung. Saya kata lho, Bos. Didom. Sri Tanjungnya rong 10.000. Tadi itu sosis telu. Saya sosis telu lho, tadi orang motor dua iso ngecak. Baru es dulu ini. Ada. Oke, nanti lanjut. Ini mama apa? Ya? Wah, mau disimpan nih orang Indonesia. Itu apa itu? Sri Tanjung. Oh, malah. Lo mana? Sri Tanjung. Sri Tanjung. Jika Mas.
Kuwe wis wani sedan larang kamu. Aku jenengku sapa? Kamu? Ayo. Kuwe Sapa jenengan sapa? Ate Sido Pakso. Ah, Sido Pakso. Ate Sido Pakso iki Sri Tanjung. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Kue wis wani sedan marang Ate Sido Pakso. Boten Mbak Kakang. Apa? Boten. Sri Tanjung. Kue wani sedan marang Ate Sido Pakso. Pakainya suat. Kue wani sedan marang aku Sri Tanjung. Boten. Sama si Kowe iki karo sapa? Ora sakmono kowe iki kok aku rek. Lah gak iso. Aku. Aku ora dhewe video sono. Apa saja iku apa? Iku senteng. Kurek iki sing Tanjung kurek iki. Ya, disangone kurek kok. Berarti S2 sih, ben ra kurek. Oh, halo maneh ngono. Lah saiki dikenal ora kurek. Oh, hati-hati. Kok sik karat. Ya musai pas SMP. Ini maksudnya ini sedan itu kue selingkuh. Ini kue tak pacari aku kok malah metu ning. Yo tak pacari aku. Itu tengah pembunuhan. Oh, sekarang. Nek ditambah 100 yo tenanan ya. Oh. Sebenarnya dipakai lho. Apane kowe? Sok goblok. Nek iki sono wong kepethuk pireng kok iso. Kepethuk aja ngopi sik ceritane nak yo ngono. Sing sarjane marketing. Awak dhewe sekolahe perawat. Lah iya. Sekolahnya perawat dan dadi siapa mau biasanya kok adoh temen ngono. Nah, piye? Maksudnya piye? Ora maksud masukan. Perawat iki kan yo lah ngejine wong iki kuliah yo anak lho, Pak. Nah, iya. Lah perawat kok dadi siapa tuh? Iku bisa ate aku bisa malah tukang mikuli letong. Sri Tanjung. Kue wani metu ning Widyasana tanpa sepengetahuan aku. Apa iki? Lah aku lan
kok dhewe Sri Tanjung ngerpat Sri paksa. Iki jenenge lu ketoprak. Ketoprak kehidupan sehari-hari. Wes ora ono saiki jaman Majapahit, jaman wis ora ono. Iki lho kok Kridasana. Jaman Kridasana kowe ngerti dhewe to Sri Tanjung. Ceng banget jaman. Jaman Kridaloka. Kowe wani sepen marang aku. Akal ciloko tak pateni dhewe kok Sri Tanjung. Pajake kedelok wong. Lah pajake ketang rabok kae kok. Ah yo. Ngono ku dikai. Sri Tanjung. Kowe ra gelem aku bakal tak pateni ana ing kampung kene. Kalah lincah lho. Yo sing ngene lho. Alah wis tenang ae. Mati wis. Mati. Ya buku. Sri Tanjung wis mati. Saurunge mati ninggal apa? Sapa ayo. Warisane wong mati ora oleh nyekel dhewe. Adanya hari. Wong mati kok jelas. Lho Sri Tanjung wis tak pateni. Iki ceritane selingkuh tak pateni. Lagi ora. Kowe wis mati Sri Tanjung. Heeh. Nah, ninggal apa? Kalau nunggu pateni. Ini juga kenangan. Ya aja gelem duwe diwana ngatik duwe diwana gelem mati. Ya Allah, aku mau 50.000 tok iki lho. Ya lha sing ngomong wonge kok iso. Heeh, omongan sik. Sri Tanjung minta maaf. Maafkan diriku Sri Tanjung. Sayang sehat. Iya. Ujung-ujungnya modus sih katanya. Sayang sehat. Ayo
20.000 yo gelem. Yo. Alah nek jos ana sapa? Ade Pak nek nek dibojoni. Wes bojoni kok. Alah, aku ora nek iki sore tribun. Ondone dari rame ngono. Ditanjuk. Ora tatah Banyuwangi ono kene. Kowe bakal pateni ditanjuk. Saiki Omong ndek. pateni saiki Singgan 30.000 ngomong belas. Singgan 30.000 dari Bojo bule kaya geragas kok. Maksudnya tengi bojone lho, Pak. Kok nek bojone ra enak kok aku kaya Maksudnya piye? maksudnya tak Oh, ngono. Sri Tanjung. Kang Mas itu paksa. Nggih, Sri Tanjung. Bojoku dhewe. Oh iya, Sri Tanjung. Dalam kurun jenengan percaya. Cari apa? Kula purun jenengan percaya Kang Mas. Kowe gelem tak percaya Sri Inggih, Tanjung. nanging yen rah kula gambaripun wangi. Hei, Mas. Kenapa goblok? Bener ketokokan Mbah Bobok itu bener ya. Goblok ora mbok. Kalau gumun aku Bantu tak sanggup. Sri Tanjung. Rami dhewe Sri Tanjung. Nanging yen rah kok kula Mbah Bobok. Iki wong iki kok bakal. Ini Sri Tanjung. nggih, mangke yen rah kula gambaripun wangi. Ateges kula menika suci Kang Mas. Suci Sri Tanjung. Nggih, yen rah kula gambaripun amis. Kula sejen Kang Mas. Oh, ngono Sri Tanjung. Ayo biasane piye? Biasane. Nangis ah. Sri Tanjung. Keres iki bakal tak unggah ana ing panggung kene Sri Tanjung. Loh, jangan semua. Mati sih. Sri Tanjung. Anaknya bayi ini kayak kan boke. Alah, Sri Tanjung. Remok Sri Tanjung iki remok. Aduh. Bulah.
Ya iya wong mati ra gelem. Wong mati obah sing urip ora kergosan ngene lho, Pak. Aku iki wis kadung urip ora mati. Wis kadung urip. Yo, kowe Kadung urip. ora usah sikat ngono lho. Aku iki wis kadung urip ora mati. Sing ndi sing urip? Kalau tak kepleset ya dilakon. Sindan iku sindan. Udah kirim. Ulang saya loh.
Buddha.